Monggo tiyang ekstrim mriki. Masih imane tinggi masih napa kok mangke kula duduki carane. Masalahe napa sih? Lek tiyang mboten semerap elmune wani nyanjangaken nggih kok karit keluargae. Imane sing wedok naik. Imane sing lanang kalah, nggih mboten saged ngumpuli sing estri. Ajenge ngumpuli ya mlungker wis. Kalah iman, kalah derajat. Mboten saged. Wis bapak mesti isan kene bisa tak bongkar wis. Nggih. Dadi mboten napa-napa, masih sing estri sampean jak mriki wong keluarga jak mriki mangke kula paringi. Lek ancene kedudukane imane wong wedok niku wau lebih tinggi daripada yang perempuan sampai ngumpuli mboten saged kados empoten ngoten nah. Sebelum ngumpuli lebih apik malih niki. Sampeyan salat hajat nediten Allah. Sak dukur-dukure iman wong wedok iki tetep melumah mangke ngoten. Lek mboten saged iso nyampekno gak ngero anu nggih buyar kabeh. Boten niku intine ora usah wedi anjene wis lek bebojoane dijak mrene mangke imane tambah naik ketok mangke panjenengan diparingi semerap bahwa istri sampeyan imane naik kepingin ngumpuli nggih salat hajat ditedhi dateng Allah karena makhluk ning gadane Allah mangke nggih ndalani jambek ngoten. Ya tak wara, Mas. Nggih, terus apa? Makome bojo sampean yen luwih dhuwur, Mas ya sampean ngaji. Ya bojo sampean gak ngaji ya tetep hak Allah. Apa kate sampean iso menghalangi supaya iman duren sampean aku ya gak iso. Mohon mangan. Amin.